Anakku lanang Antarja wonten timbalan ngadhawuh menapa Rama Kyai? Antasena. Ana dawuhmu apa, Pak? Marmane kowe tak timbali nyaket ora ngersaning bapakmu. Wah, ana rembug ingkang bakal tak kandhake marang kowe Cah Bagus. Kejaba magepokan karo adimu Gatotkaca Antarja. Aku tak kandha karo kowe, aja mbok anggep yen to wong tuamu kuwi pilih sih. Ing atase kowe anak mbarep, nanging kowe ora tak dadekake ratu ning Pringgondani, nanging Gatotkaca sing tak dadekke ratu. Aja pisan-pisan kowe ngluputke karo bapakmu. Aku ora melu-melu perkarane Gatotkaca, jer Gatotkaca nampa triman saka mbokne ya kuwi Arimbi. Mula aja mbok anggep yen to bapakmu iki banjinde banjiladan. Waktu dina iki ingkang gumana musik ana ing atine Werkudara bapakmu. Kowe bisa nampa marang lelakon iki. Luwe-luwe tumrap Werkudara kowe dadi bocah sing nggone opor bebek mentas awakmu dhewe. Ih, menawi dados dawuhaken patuko Kanjeng Rama badhe kula estakaken. Nyatanipun sekedhik kemawon kula boten wonten raos meri dhateng kadang kula ing Pringgondani. Pun Dimas Gatotkaca, jer nyatanipun Dimas Gatotkaca sakmangke panji sampun nampi triman saking Kanjeng Ibu Arimbi. Kula boten badhe wonten raos mesgul manah kula Kanjeng Rama Bagus. Antasena, piye Pak? Kowe aja meri yen kakangmu dadi ratu ora jeneng bapakmu ki Banjinde Banjiladan. Pancen kuwi nugrahane kakangmu Gatot saka ibune, ora saka bapakmu Jodipati. Aku padha sampeyan kok, Pak. Ora duwe niat dadi ratu. Nek ratune kaya aku coba gagasen, kawulane kaya ngopo? Padha ngendikane bapak-bapak kuwi ora kersa dadi ratu, bapak kuwi ora gelem dadi ratu mergo bapak kurang tata krama, kurang unggah-ungguh. Kaya aku ki ya ora duwe unggah-ungguh, aku ya ora duwe tata krama. Aku ya ora iso ndodhok, aku ora iso basa. Mula nek nganti aku dadi ratu, kejaba negaraku rusak, mesti aku dadi rasananing para kawula ing atase ratu kok ora iso tata krama, ora iso dienggo patuladaning para kawula. Syukur yen kowe duwe pikiran kaya ngono lek Cah Bagus. Mula ketrimane Kakang Gatotkaca aku melu seneng, malah nek perlu aku wis arembuk karo Kakang Antarja, nedya bakal gawe tentrem Pringgondani. Yen perlu sapa wae ingkang ora nrimake Kakang Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani, aja nganti Kakang Gatotkaca tumandang. Aku karo Kakang Antarja sing saguh gawe tentreming negara ing Pringgondani. Wah, bagus. Nadyan ditonton kowe kaya dene wong kurang genep. Nanging nyatane pikiranmu malah ngungkuli karo wong gerang-gerang. Sik, nek perkara siji iki aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kok sampeyan ngene aku wong ora genep? Saiki aku tak takon karo kowe, anak Werkudara iki sing persis karo Werkudara sapa? Kowe. Aku ora iso ndodhok, bapak ora iso ndodhok, aku ora iso basa, bapak ora iso basa. Aku ora iso tata krama, bapak ora iso tata krama. Bapak nganggo kuku, aku ora ketang men cilik-cilikan ya tak ingu. Wah, iya, heeh. Sing perlu pok takokke iki malah anak-anakmu Antarja Gatotkaca iki. Werkudara iki ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama kok anak-anake do ngapurancang basane alus. Ki malah perlu tok tes DNA. Piye artine apa? Gedhe tok tes padha karo kowe ora. Nek ora padha karo kowe berarti simbok ayo. Wah, caidan. Ora bakal kowe kelakon Antarja ya anakku, Gatotkaca ya anakku, ya. Terus sak banjure piye? Jumbo karo aturku ngarep Pak, mula aku gawe tentrem negara Pringgondani. Iki kok sajahe kono laku gedhe. Dulure ibumu, dulure Arimbi kadang-kadang Braja ora ana sing padha sowan. Mung Braja Musti karo Kalabendana. Mula dina samengko Braja Musti diutus nyusul karo kadange tuwa Brajadenta. Tata-tata aja nganti ana dom sumurping banyu telik Mangindrajala ingkang bakal gawe geger negara Pringgondani. Siap. Bapak ngaso, bapak wis sepuh. Anak-anak iso diandelke ning pabaratan. Ya Kang, ngrondani negara Pringgondani mbok menawa apa-apa Kakang karo aku aja negake Kakang Gatotkaca. Iya Dimas, kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Njaluk pamit yo Pak. Yo sing ati-ati.
Sritina ning pasewakan Sumur naran
Agung aswine nanging asma sang jiwa Tuhan sembah niring ulun kapurba risang morbeng rat ing sahanane ingkang iman kanang sihing tasih mawe uga sawegung mring dalan iwan kanang mamujweng ngori jengnayake ngret Bondejan kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Ladala. Persasat kadidene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Dene amung wujuding kadipaten glagah tinulu kemawon kerawan priyagung bapa Menembahan winantu ing Karaharjan rawuhipun wonten ing Kadipaten Permalang titik lenggan sak mangke bapa Menembahan. Gandhok bleguduk sualu gembol semorante hawela lun nggih Ger anak Mas Brajadenta tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widada sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Mas Brajadenta ing Kadipaten Glagah tinulu Ger kula jancang pucaing weni dumawaing wijang urma kenting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwan lan boten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah Bapa Menembahan. Oh inggih sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Bapa ing Sukalima Rekyanapati sengkuni katuran Karaharjan rawuhipun widodane ring sambi kala sowan kula nak Mas Brajadenta kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk nggih kula tampi akarya bombong raos ing manah boten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah kula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang abdi ing kepatihan Braja Lamatan Braja Wikalpa prayogakno nggonmu ngadhep ngarsanipun Kakang Kakang Adipati
sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi. Inggih Kakang Adipati sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kakang Adipati. Tatanen Prawadya bala glagah tinulaja ngantun ingkang padha saur manuk. Jenengipun Kakang Nedya nyuwun priksa rawuhe Penemban Durna lawan Paman Patih Sengguni. Kula sumanggaken ngersanipun Kakang Adipati. Bapa Penemban Janur Gunung Kadingaren dene paduka rawuh wonten ing Kladipaten ing Glagah Tinulu keparenga ingkang putra pun Brajadenta. Nyedha dawung nyadong dawuh timbalanipun paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban. Sejatosipun mengaten nggih, Nger. Sawan kula menika netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh. Jenyatanipun kula menika dipun tuwakaken, dipun sepuhaken wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun kula nuwun sewu nadyan kula menika asring-asring sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Nanging pangrengkuhipun ingkang Bapa ing Sukalima tumrap anak-anak kula para kadang braja menika sampun boten kula bentenaken. Persasat kula rengkuh kados putra wayah kula piyambak. Mila sampun satrepipun menawi kula jejeripun tiyang sepuh menika tuwi dhateng Kararjan tuwin kawidadanipun anak-anak kula kadang braja. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene tungkap angka kalih. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun sowan kula menika namung nyatakaken pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Persasat jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun pawarta menika kala wau. Pawarta menapa Penemban? Kula nuwun sewu menapa kepara saestu bilih negari ing Pringgondani sakmangke badhe jumenengaken Alendra Agung. Tegesipun sesembahanipun para kawula sak negari Pringgondani. Menapa kepara saestu leres bilih ingkang mbakyipun Dewi Arimbi badhe jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca putu kula ing Pringgondani badhe jumeneng keprabon gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba. Kula nuwun sewu menapa pawarta menika kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pawarta, Nger? Kula nuwun sewu. Upamiya kula matur ngersanipun Bapa Penemban. Pawarta ingkang sampun paduka mirengaken menika kepara saestu. Jejeripun tiyang sepuh namung jumureng mangayu bagya dene sampun dangu para kawula Pringgondani menika angadhang wontenipun Alendra ingkang kesuwi dhateng para kawula dasih. Lan samangke badhe wonten jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca menika. Oh, kula menika jejeripun tiyang sepuh namung jumurung dederek lan mangayu bagya jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca. Menawi tetela mekaten apan kepara saestu. Bilih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca. Jumeneng keprabon ing Pringgondani, Bapa Penemban. Lho, menawi ngaten leres, Nger? Inggih, leres mekaten. Oh, syukur. Menawi ngaten cocok kalian pawarta. Tegesipun pawarta menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pawarta nanging kababar dados kasunyatan. Kula nuwun sewu. Nak Mas Brajadenta mboten kula menika badhe amunggel ingkang sami pangandikan. Namung semunipun kula wonten tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula. Tandha pitaken kados pundi, Regyanapati? Menawi negari Pringgondani ingkang saestunipun menika tilaranipun sawarga Prabu Trembuka tumunten sakmangke Gatotkaca ingkang jumeneng nata. Kula nuwun sewu lho, Nger. Kula namung kepengin ngertos kemawon penggalih paduka anak Mas Brajadenta menika kados pundi? Ingkang dipun kersakaken kados pundi menika? Kersanipun Regyanapati kula kedah matur menapa paduka anak Mas Brajadenta menika ikhlas? Menapa anak Mas Brajadenta menika mesgul penggalihipun? Kula badhe nyuwun priksa, kula suwun jujur lho, Nger. Kula suwun jujur. Inggih. Sejatosipun lair batos kula ikhlas. Nuwun sewu. Ikhlasipun Nak Mas Brajadenta menika dasaripun menapa? Sepisan kula menika ngrumaosi bilih gesang menika mboten badhe kabondo dhateng bondo donya. Gesang kula mboten kabondo dhateng derajat pangkat. Angka kalih kula sampun nate prasapa kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi saksedanipun Prabu Trembuka utawi saksedanipun Kakang Arimba. Kula mboten badhe ngucik kepraboning Pringgondani. Sawetahipun negari Pringgondani kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mila kula nuwun sewu Bapa Penemban.
wontenipun Brajadenta kados mekaten menika krana kula badhe antepi dhateng sumpah prasetyaning jiwa kasatriyan kula. Sampun ngantos tetel jiwa kasatriyanipun Brajadenta. Amung anggen kula nerak pacak nerajang perbatang, kula nerak dhateng sumpah kula piyambak. Lole. Dados perkawisipun anggen paduka kabanda dhateng prasapa ingkang sampun nate paduka ngendikaken wonten ngajenganipun inggih mbakipun Dewi Arimbi. Ih, kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu lho, Ger. Mboten namung kula badhe angojok-ojoki dhateng paduka menika mboten namung sejatosipun sowan kula menika namung ngleresaken barang ingkang bengkong. Beneraken barang ingkang luput. Ingkang luput ingkang wonten pundi? Ingkang bengkong mapan wonten ing pundi? Ingkang lepat tuwin bengkong menika pranatan negari yang pringgondani. Pranatan ingkang kados pundi? Cobi kula aturi nyuwun piksa dhateng Paman Pun Patih Harya Sengkuni. Ingkang sayekti pana babakan tata kaprajan. Nuwun sewu. Menawi wonten satunggiling nalendra ingkang sampun seda utawi sampun lengser ke Prabon, menika ateges ingkang jumeneng nata menika putra ingkang mijil pambayun. Nalika ingkang Rama Prabu Trembaka seda wonten ing perang pamuksa. Tumunten ingkang jumeneng nata menika ingkang Raka Prabu Arimba menika sampun satrepipun. Lah, gesahipun wonten mriki niki. Gesahipun wonten mriki nalika Prabu Arimba sampun seda utawi sampun mampen wonten ing tepet suci, tumunten negari Pringgondani komplang. Dangu sanget-angetipun boten wonten nalendra. Dumadakan wonten pawarta bilih ngembare jumeneng nata menika pun Gatotkaca. Kula nuwun sewu, menika pranatan saking pundi? Nyatanipun kula sampun pasrah kewajiban negari Pringgondani menika kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi. Menika leres. Ning nuwun sewu. Menawi nuwun sewu wonten setunggiling putra nalendra ingkang mijil pawestri, menika jatosipun boten gadhahi hak tumrap kewajiban negari ing Pringgondani. Amargi menika sampun dipun serat dening para pinter, para nimpuna, para sujana sarjana ing budi ingkang sampun sami nyerat pranataning praja. Kedah ingkang nampi menika putra ingkang mijil jaler ingkang mijil pawestri menika boten gadhahi hak warisan tumraping negari ing Pringgondani. Mangka ingkang Mbakyu menika mijil pawestri. Kula nuwun sewu. Mijil pawestri kok badhe angaka-akahi ngukup negari Pringgondani menika wewaton saking pundi, paranatan saking pundi sepisan. Angka kalih. Samenika kula aturi menggalih. Lelampahan ingkang sampun kelampah. Kula nuwun sewu. Ingkang Rama menika sedanipun saking sinten? Kula nuwun sewu. Sedanipun Kanjeng Rama menika seda sambyuh wonten ing pabaratan. Nadyan Kanjeng Rama rumiyin ingkang seda nanging boten dangu tumuli Prabu Pandhu ginututi seda. Krana wontenipun peperangan ingkang sinebut pamuksa. Nuwun sewu, perang pamuksa menika boten linambaran gedhing keburu sengit. Nanging Prabu Trembukangipun kepingin njunjung derajatipun Prabu Pandhu. Kula nuwun sewu, menika nak namung reka dayanipun tiyang-tiyang ingkang sejatosipun boten kepingin Pringgondani lan Ngastina menika pisah. Namung saknyatanipun menika lho, seksi tama dumados ing perang pamuksa. Jalaran inggih Adipatih Harya Sengkuni menika ingkang mujudaken perang pamuksa. Nyatanipun Prabu Trembaka menika sanget-sanget anggadhahi raos gething keburu sengit dhateng Prabu Pandhu. Wekasan Prabu Pandhu nggih mekaten, gadhahi raos boten remen kalian siswanipun Prabu Trembaka tumunten dados panca bakah. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun perang kok tanpa linambaran rasa sengit menika mboten badhe kelampah. Inggih. Menika kemawon. Lajeng ingkang angka kalih. Kula badhe nyuwun priksa, Prabu Arimba menika sedanipun saking sinten? Perang tanding kalian pun Bratasena. Nalika Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe munggah-unggahi dhateng pun Raden Bratasena. Nuwun sewu, Prabu Trembaka sedanipun kalian Prabu Pandhu, ingkang Raka Prabu Arimba sedanipun kalian Bratasena. Menika cetha banget to. Turas Pringgondani menika mboten saged rukun kalian Turas Ngastina. Utawi turasipun Prabu Pandhu Dewayana. Nuwun sewu. Prabu Arimba kadang kula menika sedanipun ugi mboten linambaran raos gething keburu sengit. Menika ingkang ngendika sinten, Gen? Kula tanjun prisa. Coba wonge kok ngadu arep karo Begawan Durna. Sing jeneng wong perang kok tanpa rasa gething keburu sengit menika mboten wonten kejaba ning perang Sendratari menika mboten. Ning nek perang tenanan kok tanpa nganggo rasa gething menika ora bakal kelakon. Masa nyuduk kaya ming setengah-setengah, masa nibani gada kaya ming setengah-setengah, nibani tumbak Jaya Aji Kawijayan kaya ming setengah-setengah. Menika mboten badhe kelampahan. Tertentu mboten badhe wonten dumawahing korban menawi perang menika mboten linambaran gething keburu sengit. Inggih.
Kakang Arimba badhe njunjung derajatipun Bratasena ing atasipun mengku garwa jejering satriya kedah wantun bedah negara Banda Ratu Boyong Putri. Menika sedaya namung samudana, menika sedaya namung pawadan. Ing estunipun menawi kelampan kados mekaten menika tertentu Bratasena mboten badhe mentala menjahi dhateng pun Arimba. Mboten badhe mentala. Ning nyatane Prabu Arimba gugur wonten ing mabdaning pabaratan. Tegesipun Bratasena anggenipun ngempakaken jaya kawijayan menika kandhas dumugi ning Batos. Wekasan dados sarana sedanipun ingkang Raka Prabu Arimba. Lah sakmenika kanthi dasar kalih perkawis menika. Nuwun sewu lho. Ingkang ketiga, Pringgondani menika negari ageng. Nalika kuncaranipun negari Pringgondani menika kula nuwun sewu, menika hirib-hiriban dinga piliya kaya negari Ngastina. Prabu Pandhu lan Prabu Trembaka menika persasat Nalendra kembar, panguasane ya jembar, negarane ya jembar. Persasat negara loro menika sampun ngentekaken jagat. Inggih. Kula nuwun sewu, negari ingkang wiyaripun kados mekaten menika lajeng dipun lenggahi dening pun Gatotkaca. Gatotkaca menika tiba putu lho. Mongko anak-anake Prabu Trembaka sing isih seger-seger, isih wangun-wangun dadi ratu, panjenenganipun Nak Mas Brajadenta, Nak Mas Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Menika pantes dados Nalendra. Ning kok Gatotkaca menika lak namung reka dayanipun para Pandhawa. Lho nuwun sewu. Panjenengan paring dawuh reka dayane para Pandhawa. Lho cetha, Det, cetha. Arimbi menika bojonipun Werkudara. Werkudara menika punggawa negara Ngamarta. Werkudara dibisiki Prabu Puntadewa. Werkudara nek Ngamarta kepengin kukuh bakuh, kudune Arimbi iso ngukup negara Pringgondani. Nek negara Pringgondani iso diblengket dadi siji nang negara Ngamarta, tanwurunga Ngamarta saya sentosa, saya kukuh bakuh. Menika namung akal licikipun para Pandhawa anggenipun kepengin manunggalaken Pringgondani kaliyan negari Ngamarta. Menika kanthi srana Arimbi jumenengake si Gatotkaca. Lho ngaten nika lho. Panjenengan kudu pana, kudu teliti. Sampun ngantos gampil dipun blithok dhateng sinten kemawon. Najan Kang Bayu Dewi Arimbi menika sederek. Ning nuwun sewu ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine manungsa sapa sing ngerti. Leres Lunggir. Leres. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng ikhlasaken kamukten. Kamukten menika saben tiyang upaya. Kamukten menika saben tiyang goleki. Lah kok negara Pringgondani sing jembare kaya ngoten, kamuktene persasat sundul langit, panjenengan ora ngrasakake ning malah turasing Pandhawa, anak Werkudara. Inggih menika pun Gatotkaca sing slegrang-slegreng nyam kamukten sila tumpang kendangan dengkul. Wong tuwa kaya Nak Mas Brajadenta diku keset mestakane lenggah dampar, nek cara kula kok eman sanget. Nek cara kula kok eman. Lho menika lho Gar, kula aturi menggalihaken. Sapa ta wonge sing ora kepengin dadi ratu? Sapa ta wonge kula tak takon. Kula tak nyuwun prisa, nek pancen ana wong sing ngandhakake aku ora kepengin dadi ratu, aku ora kepengin dadi Nalendra. Kula tak weruh wonge kaya ngapa. Nek disiyani dampar, disiyani negara, terus disiyani wadyabala, mesti ya gedangkrang sila tumpang. Nuwun sewu lho, selagine Begawan Durna niki nek ora kebacut, kula nika pengin dadi ratu kok nggih. Ora kok mung pendhita kaya ngene. Ngalor ngidul dijaluki tamba, ana wong bayan diparani. Kula nuwun sewu. Kula niku nek kepengin dadi ratu ya kepengin dadi ratu. Ning gandeng sampun kula menika sampun dipun tetepaken dados pendhita ya wis kaya ngene kahanane. Ning upama ana negara sing njaluk Begawan Durna dadi Nalendra, oh kabramanan kula tinggal. Sapa ta sing ora kepengin dadi ratu? Slegrang-slegreng nyam kamukten, rupian-rupan, bondo disediani, derajat pangkat wis cetana disembah wong sak negara, wenang nepak mbundunane wong sak praja. Lha nuwun sewu lho. Gatotkaca lan panjenengan menika gagah panjenengan. Nuwun sewu. Gatotkaca menika bayi wingi sore. Apa ya iso? Apa ya kuwagang Gatotkaca menika mangreh para kawula ing semanten kathahipun. Nek nganti tumpangsa nggone ngrangkani para kawula, wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Negara ora tentrem nanging alam negara bosa-base. Lha nuwun sewu ngaten menika. Nek panjenengan ingkang sampun dewasa, sampun tuwa ndahar gempalaning jagat legiasi ning kawontenan, dasare kenggonan pinter. Lho kurang apa? Kurang apa? Kula nuwun sewu, pantes panjenengan tinimbane Gatotkaca. Menapa panjenengan badhe ikhlas? Panjenengan badhe ikhlas Gatotkaca lungguh dampar kok Brajadenta sing duwe hak warisan tumraping negara Pringgondani kok klesotan ning sikile Gatotkaca. Kula nuwun sewu. Apa pantes? Apa trep? Apa wangun? Nuwun sewu lho, Ngger, mumpung durung kebacut. Mumpung durung kebacut, mangga ta. Kula aturi ngulir budi, kula aturi ngasah kadewasan.
dipun gelar dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun menawi sampun kelampah wonten tetembungan sekol ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih tertempu namung gegetun ingkang panjenengan raosaken monggo kula aturi menggalih mumpung durung lho nggih mumpung durung kula nuwun sewu kula matur kados mangkaten menika mengko ora mung ngudu swara nggih mboten mung ngudu swara nek panjenengan wantun jodak lenggahe Gatotkaca wani gawe geger kahanan negara Pringgondani. Oh, Kurawa sampun lampah dedemitan sak biyantu dhateng Paduka Nak Mas Brajadenta, Nger. Bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Lagi tangi Brajadenta saka nggone turu. Pirang-pirang taun suwene. Matur nuwun Premban. Dene Paduka sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah satemah saged ngengetaken dhateng kalimputing manah kula. Menika negarinipun tiyang sepuh kula Bapak Premban. Rama Prabu Tremboko lan Kakang Arimbo mboten satrepipun menawi Gatotkaca bayi wingi sore dakah-dakah mlungguh dampar keprabaning Pringgondani bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi sapa wae kena lungguh dampar waton kekeset batange Brajadenta lah ngaten menika sing jeneng Satria kuwi duwe adeg-adeg. Ora mung gampang denggok karo bayi wingi sore kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul. Panjenengan menika putra Nalendra padake babu. Leres menika ngaten menika matur sembah nuwun Premban. Menika kula mboten kok pripun-pripun mboten badhe milik menapa-menapa namung ngemutaken. Kula sangajeng sampun matur nglempengke barang sing bengkong, jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput kok Nger. Nggih, matur sembah nuwun. Kakang Brajadenta aku sing sowan aja kejot penggalihmu ya Kakang. Pandhawa tata gati Wisraya Siung nyama wingis-wingis tutuk mengolir gua sela mangling tutuk mengolir gua sela mangling Adiku diadiku Brajamusti padha kanthi harja sapratam pinayunganing kawidadan Kakang niring sambi kala sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa
Prayoga nunggonmu ngadhep ngarsanipun Kakang. Ora kurang prayoga sowanku ana ing Glagah tinulu kene Kakang. Kula Bendana padha raharja. Pengestune Kakang Brajajaja slamet tekaku, Kang. Bektiku katur ya, Kang. Ya, pangestuku tampanana. Tak gegem dadake jimat karo kusik aku tak takon. Takon apa? Pasewakan Kadipaten Glagah tinulu kok rada beda. Bedane ngono apa? Sowane Kakang Brajawikalpa, Kakang Brajalambatan kok ana wong njaba sing sowan ki karepe apa, Kang? Wong njaba sing sowan. Aku kok weruh legahe Begawan Durna malah iki Pating Sekuni kok kaya nang omahe dhewe. Li cekuk nang mburimu iki ana wigati apa? Ora ana apa-apa ya mung tilik karo pun Kakang. Yakin? Ya, Sumpah? sumpah. Kakang ora ngapusi aku to. Ora. Mergo ngene ya, Kang, nek kaya omong oke-oke lemu gatekke rasa tok lebokke ati. Nek mbok lebokke ati, ya nun sewu lho, Kang, ora jeneng aku ngajari karo wong tuwa. Conto wis akeh banget wong sing apik dadi elek, papan sing tentrem dadi kisru mergo cangkeme wong loro kuwi. Iya, kula Bendana. Kula hati-hati ya. Iya, Nek omong apa-apa rasa digatekke. ora. Tenan ya, Kang. Iya, Aku wis apal tenan. iya. Nek nganti omong oke-oke tok gatekke balik paninggalmu kowe dadi wong elek, dadi wong jahat. Sing dosa kowe, sing keplok-keplok kono. Iya, kula Bendana kusik menenga. Ya, Braja Musti, apa Kakang? Ana wigati apa semengko nggonmu sowan? Sepisan ngaturake sembah angka 2 diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Negara Pringgondani wis akeh para raja nerpati, para satriya brahmana ingkang ngrawuhi marang negara ing Pringgondani. Lan akeh kang padha pasang pesanggrahan. Wigatine mung padha kepengin nekseni jumenengane ratu anyar ana ing Pringgondani ya kuwi anakku si Gatotkaca. Monggo Kakang Mbok Ayu Arimbi rasan-rasan ya mung kadang braja sing urung katon sowan. Nalika aku sowan tumuli aku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi sowan ana ing Permalang kene ya ing Glagah tinulu. Wigati nganti utawa mboyong kelawan Kakang Brajadenta sowan ing negara Pringgondani. Lan Kakang Brajadenta ingkang bakal kapatah dadi wrangka merangkani kelawan anakmu Gatotkaca. Kakang, mula ayo pasewakan ana ing Glagah Tilur dibubarake Kakang tak kanthi rawuh ning Pringgondani. Yo, ning Kosik piye? Aku mengko bakal budal ana ing Pringgondani. Ning sadurunge aku tak takon karo kowe. Yo, Kakang takon perkara apa? Kowe anake sapa? Lho. Kok ngono pitakoning Kakang Wangsulana wae kowe anake sapa? Aku putrane Sawarga Prabu Trembuka. Pringgondani iki darbeke sapa? Pringgondani darbeking Kanjeng Rama. Saksedane Kanjeng Rama sing dadi ratu Kakang Arimba. Kanjeng Rama seda perkara perang gedhe kang aran Pamuksa sing mateni sing nyedani Kanjeng Rama. Sinuwun Prabu Pandhu, Kakangmu Arimba sing nyedani sapa? Raden Bratasena. Olah alien neng pikirmu. Olah alien neng rasamu. Yen wong tuane dhewe sing nyedani Prabu Pandhu, Kakang li awake dhewe sing nyedani Raden Bratasena. Saya aku tak takon karo kowe ya bener. Kakang Mbok Dewi Arimbi suwita marang Raden Bratasena ora sah digagas kae wong wadon sing wis minger kiblate. Suwita marang tedhak turuning mungsuh. Ning kowe karo aku minangka dadi anak lanang aja nganti blawur paningale, aja nganti budhek kupinge. Luwe-luwe aja nganti kowe ora iso metung nganggo nalar sing ganep. Betungen Kanjeng Rama sedane karo Prabu Pandhu, Arimba patine karo Bratasena. Kok kowe arep dedekku, kowe arep klesotan ning Pringgondani. Monggo Pringgondani sing lungguh dampar Gatotkaca bayi wingi sore. Gatotkaca anake Werkudara, kuwi anake Kakang Mbok Ayu Arimbi.
sing metu saka putra sing tinemu wadon sing ora duwe kewajiban tumraping negara. Yen nganti ana walate Kanjeng Rama ingkang ora nrimakake negara Pringgondani dilenggahi Gatotkaca, sapa sing arep nampa, sapa sing arep ngrasake? Aja kutung pamikirmu kowe Brajamusti. Meleka tangiya, aja kesuwen nggonmu turu. Ayo bebarengan karo aku matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen Pringgondani aja dilungguhi Gatotkaca. Ning Brajadenta aja Brajamusti sing pantes lenggah dampar keprabaning Pringgondani cah bagus. Ladal. Nadyan akeh-akeh ngendikaning Kakang lereke pirembugan iki aku wis ngerti. Aku wis ngerti yen to Kakang setemene awel masrahake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aja ngono, Pak. Ayo netepana jiwa kasatriyanmu Kakang wis tau tate sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen to Kakang masrahake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi mangsa bara nggone murba masisa negara. Lah kok saiki Kakang malik tinggal kuwi saka dayane apa? Apa Kakang ora wedi yen to Kakang kuwi nerak pacak nerajang sumpahmu dhewe? Nadyan Kakang ora bakal nampa welaking Jawata dina iki, nanging wong nerajang sumpah kuwi sing ngrasake anak putune. Utawa nggone nyaur Kakang sesuk yen wis ngadhep ana pangawaning Wang Mahanasa, wis ngadhep ngersaning Gusti Kang Maha Suci, ora usah mejang kaya guru mulang kaya pendhita. Tuwa aku karo Brajamusti. Mula kowe ora usah dadak ngandhani karo aku. Dina iki pancen wis tak tetepke yen to aku bakal merang Kampu Jingga mundhat datan Ratu. Oh, ladala. Aja ngono, Kang. Eman-eman karo jiwa kasatriyaning Kakang Brajadenta. Ayo ndak kanthi suwaning negara Pringgondani netepi marang sumpah awake dhewe, Brajamusti. Apa, Kang? Mengkari dalan loro sing kudu pok lakoni. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Gatotkaca? Yen aku melu Kakang, ayo bebarengan. Benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkong. Ngendikane Kakang kersane Pringgondani bali marang pangwasaning anak-anake Prabu Trembuku. Yen aku melu Gatotkaca, nadyan kowe karo aku saben dina srawung. Nanging perkara iki perkara gegayuhan, perkara pribadi ingkang kudu tak gegeki. Mula yen to nadyan kowe sedulurku tunggal Yayah Rena, yen kowe ora manut karo kadangmu tuwa ilang-ilangan nduk siji. Kowe pisah karo aku ora srawung karo kowe. Brajadenta ora tepung Brajamusti. Brajamusti aja ngaku dulure Taruna Brajadenta. Oh, ladala. Lah kok dadi kaya ngono ngendikaning Kakang wis gage matura ora sakakean gunem tanpa guna. Yo, aja nganti tetel jiwa kasatriyanku nyuwun pangapura. Yen to tetep aku bakal netepi kalawan sumpahku. Aku bakal melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nyengkuyung ngadeke Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk dampar ndasmu. Wah, ladala. Wah. Wah, piye Kang? Janji kaya ngono iki piye? Aku wegane jogelot, Kang. Kang, iya Kang. Kang Brajamusti iki sedulurmu. Kang Brajamusti karo kowe iki sedulur sapa putrane Prabu Trembuku. Aja kaya ngono ya, Kang. Aku megane jogelot kaya ngene iki wis perkara kabukten. Wong sing ora seneng karo sedulure awake dhewe do keplok-keplok, Kang. Aku jangan ayo. Ayo jarukon karo Kang Brajamusti. Mesti gugu cangkeme durna kowe ketara kaya ngono kuwi. Ora apa wae. Ayo jangan aku wegah. Sik, kala Bendana. Aja nangis.
Kowe aja nangis. Aku nangis, aku kelangan sedulur-sedulurku, Kang. Kowe melu aku apa melu Brajamusti? Aku tresna karo Kakang Brajaceca, aku ya tresna karo Kakang Brajamusti. Kudu tok pilih salah sawiji. Kudu tok pilih. Ya aku kok pilih aku tresna karo Kakang Brajamusti. Mula sing gedhe pangapunanmu ya, Kang. Aku melu Kakang Brajamusti. Piye? Aku melu Kakang Brajamusti. Kowe melu Brajamusti. Oh, Kang. Ingat. Aku adikmu lho, Kang. Aku adikmu. Minggat to. Mumpung durung kumlawe tangane kadangmu tuwa. Ora minggat tak tibani tangan sigar dadi loro ndasmu. Woi, penake lunga aku tak lunga. Kenging napa kok begijikan? Buta nek buta petruk. Lah pripun? Ning arep minggate kok gajul rai lho. Sinten? Kala Bendana, maklotak. Sajake ngerti. Ngerti kula ya ping meneng wae ora semaur. Nek sampeyan sempurna malah geger. Nyatanipun sederek kula sampun boten saged dipun nendhakaken. Ning tumrap kula marah mbebayani kados pundi? Ing ngrayi Raden Brajamusti kaliyan kala Bendana mlajar kundur wonten Pringgondani. Kakang Dana, pripun Dewate? Nek Brajamusti mesti ora bakal adul-adul. Ning kala Bendana mengke nek nganti adul-adul anak Mas Brajadanta merang kampuh jingga mboten purun teng negara Pringgondani merga teng Permalang teng Glagah Tinulu wonten Begawan Durna kali Patih Sengkuni kula kali sampeyan sing diinceng karo wong Pandhawa. Wah, lah heeh. Wolah heeh pripun? Cocok ngendika sampeyan. Biar menawi panjenengan boten nungka ingkang rayipun Brajamusti wah. Menika mangke boten sae kedadosanipun lho, Ger. Ingkang rayi dipun tungka, dipun tututi sampun ngantos wangsul dhateng negari yang Pringgondani, Ger. Brajamusti. Wah. Mangka kanggo sesumbar lindho bumi. Lindho bumi kunjing kumalu kuntur ketup. Lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara. Ora dalam mula Kakang Brajadanta ora daya-daya rawuh nang Pringgondani jebul darbe niat ingkang ora prayoga tumraping Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah dalah lah kala Bendana kahananmu piye? Kang ayo bali wae, Kang. Kakang Brajaceca wis ora iso dikayani, Kang. Aku dhewe gumun. Lah kok dadi kaya ngono sipate Kakang Brajadanta iso malik tinggal kaya ngono kala Bendana. Wis merga menungsa loro kae mau. Sing jeneng Begawan Durna karo Patih Sengkuni ora mungkin kelakon kaya ngono. Merga aku apal pambekane Kakang Brajaceca. Piye Yayi apike? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi apa sing dumadi ora sandadak
digawe-gawe Kang. Apa mutut diaturake Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yo aku manut karo kowe Brajamusti. Brajamusti mandheg adhiku Cak Bagus. Putra Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Kakang Brajadenta ya Yayi apa Kakang aja enggal-enggal kowe budal saka ing Glagati Nulu. Apa ingkang dak kandhakake maupun Kakang njaluk ngapura nganti kesluru ora kuwasa ngampah mubal babaling kanepson. Wekasan kewetu caping pun Kakang nundung kelawan Siadi mau singkirna saka pikirmu ya Brajamusti. Ya ora dadi ngopo. Lah kok dadi kaya ngene kahanane. Sapa ingkang paring tirta kaweningan marang Kakang Bosik? Aja ngrembug perkara tirta kaweningan. Nanging nggonku nututi kelawan Siadi mau sayekti ming bakal nanjihake mbok menawa Brajamusti ana petungan liya tumrap kekarepaning Brajadenta. Petungan liya piye? Kaya ta nggonmu bakal sak biyantu karepun Kakang. Woh ladalah Kakang sing gedhe pangapuramu. Wiwit bocah biyen Kanjeng Rama Prabu Trembaka tansah mulang karo anak-anake nadyan wujud buta tetepa marang jiwa kasatriyan. Teteken ati suci pepayung budi rahayu. Aja netepi marang tembung buta ingkang betah buteng aniaya. Mula kabeh putraning sawarga Prabu Trembaka winelek marang jiwa kasatriyan aji jaya kawijayan kasekten kinarya ngayomi marang ingkang ora duwe kekuatan, menehi sandang wong kawudan, menehi pangan wong kaluwen, menehi payung wong kudanan. Pamriye dimen putra putraning Prabu Trembaka nulat karo putra putraning gurune ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Aku isih kelingan. Mula tekan seprene ora ana tumindaking putra prawarga Prabu Trembaka ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Ya mun Kakang kuwi sing tak eman. Dene nganti semono petunganing Kakang blereng marang bondo donya derajat pangkat lali marang sumpahmu dhewe. Monggo sumpah kuwi abot tumraping wong sing ngrasuk jiwa kasatriyan. Wis kebacut sumpah mongko wis ngenggoni jiwa kasatriyan aja pisan-pisan badal kelawan sumpah ingkang wis diucapake. Kang tundhone ora bakal becik kedadeane. Ya pancen aku ya isih kelingan. Nah ngopo kowe bakal ikhlas yen negara iki bakal dilungguhi Gatotkaca? Aku tak takon karo kowe, apa kowe ikhlas? Kakang, apa? Wiwit biyen aku urip ora tau kabondo marang bondo donya lan derajat pangkat. Merga tumraping Brajamusti bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran. Sing bakal tak gawa sowan ngersaning Gusti ming kelakuan sing apik, budi pekerti sing becik. Nadyan derajat pangkat bondo donya sundul langit, nek atine lethek gedhowane ora iso tinulat danang sak pepadaning urip. Ora bakal ana apa-apane Kang, mula eling, ayo eling. Elinga Kakang, aja nganti kaya ngono kowe tumindake. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane, tak suwun eling siramen banyu bening kahananmu. Mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane, ayo tak gandeng tanganku loro sowan ning Pringgondani. Mengestoni anakmu Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani Kakang.
guru mejang kaya pendhita. Pinter njara langit ora menang kawruhmu karo Brajadenti ora sandadak ngandani karo Brajadenta. Sing baku kowe gelem apa ora taunana windanana. Aku ora bakal manunggal karo Kakang Brajadenta. Yen Kakang isih kaya ngono, iblis lanat. Wah. Pancen wis kesasapan jiwaning iblis. Nganti kowe ora ngeman karo Brajamusti, kowe nibake tangan sak suwening urip srawung karo kowe. Lagi iki kowe mentolo karo adimu lanang. Hang cacing kae kepidak menungso ngulek ora ngrasake lara ning butuh males. Kowe ngejak pirang taun tak ladeni Kakang Brajadenta. Ah! Wah! Bagus, aja meringkus kaya wong wedok. Nek pancen niat belani karo Gatotkaca, kudu wani tata pati, tata ipatiku. Wah, wani karo dulurmu tuwa sing taweteni apamu. Wah, kelakon tinjung akhirat kowe sing mruput sowan Gusti. Wah. Aku megah nek kowe aja gelut sing do adu-adu karo kowe aja keblak-keblak sesek-sesekan wis aku mah aja lok pampeng tak tandangane aku ngerti nek kowe ora bakal kalah ora kaya ngene iki ayo bali matur Kakang Mbok Ayu Arifi wae mlayu sifat kuping bali nang pringgondani ngibarate kaya wong nyabrang kali wis tekan tengah bali ya klebus bacut ya klebus ayo sapa sing ora nrimake ajangi jembar
kayon kati yuping angin sunyata Kanjeng Hyang embane kaya wong ngenteni sleming palpo gabus kumambanging Sila Kresna nganti temeka wahyane mangsa kala iki lah kok ora ana tandha-tandha adimu si Braja Musti tumuli sowan ana ing Projing Pringgondani inggih kasinggihan mekaten lengkeng saking menika Kanjeng Hyang jumbuh kalian menapa ingkang sampun kaweca wonten aturipun kadang kula pun Braja Denta lan Braja Musti gandeng sak mangke sampun kathah sanggihaning para raja nerpati ing samyang rawuhi madyaning pawiwahan wisudan menika sampun adamel kuciwaning penggalih para raja nerpati mugi paduka Kanjeng Hyang kepareng wamisuda dhateng anak kula Gosek aja kesusu mengko mundhak ora prayoga kedadeane bebeja aku tak taren kelawan putu-putuku Nalindra Ngamarta Nalindra Ndrawati kula semanggaken paduka Kanjeng Hyang Putu Prabu Punta kula wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Hyang Putu Prabu Ndrawati iki kula wonten dawuh Hyang piye munggo penemuning Putu Prabu sakarone ngelingi lelakon ingkang dumadyan ing Projing Pringgondani kula nuwun sewu Kanjeng Hyang wiwit sakawit kula mboten badhe tumut-tumut wisudan anak kula pun Gatotkaca liripun mekaten upami kula kadangu kedah kados pundi lumareking pawiwahan menika kula mboten saged matur jreniyatipun ingkang wayahipun Puntadewa sowan wonten negaring Pringgondani tan wandi namung netepi dhateng serat sedahan mboten wonten niat sanesipun langkung-langkung badhe tumut-tumut anggen kula mranata angrajik tata upacara ning wisuda menika wonten asta paduka Kanjeng Hyang Matswapati ngono putu inggih Kresna piye ih nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang sedaya menika gumantung paduka Kanjeng Hyang menawi paduka Kanjeng Hyang natepaken wisudan menika tumunten kawiwitan inggih menika langkung prayogi nanging menawi kedah ngentosi dhateng kadang-kadangipun Arimbi menika ugi langkung prayogi mugi kula aturaken nglimbang pundi ingkang langsung kae sae inggih menika kedah katindakaken Kanjeng Hyang bumi kunjang kanjeng langit kelap-lapaton lur kincanging risang mawe gandrung Arimbi kula wonten paring adhawu yen to pancen kaya mengkono mundhak dadi pangarep-areping para raja Nerpati kang padha rawuh tumuli putuku Gatotkaca Dandanana ingsun ing bakal misuda kelawan wayah ingsun Pringgondani meninggi ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Tatian Gatotkaca Ginon Mapakarko Suta
Teka pira Kresna parta maneher saktinira Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang wis katon samapta ing gati sawiging diri nggonira bakal sun wisuda lenggah dampar kepraboning Pringgondani uli kasinggihan mekaten tata ingsun biyawarake mring sagung kang para lenggah nuwun kula minangka dados nalindring wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsawati mugi bareng kula munjat rasanipun para nalindra nerpati para satri ingkang sami anjen ing lenggah madyaning pawiwahan mugi andadosna paseksen bilih eri kelenggan masak mangke kula misuda dhateng putu kula pun Gatotkaca lenggah dampar kepraboning Pringgondani gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca ger samya surak nekseni sang Gatotkaca matur nuwun Kanjeng Hyang dene paduka Kanjeng Hyang sampun keparengami suda dhateng wayah ya kabeh wis padha surak mawurahan manengker gumuruh dadi paseksen lenggahe putu ing Pringgondani matur sembah nuwun kula nyuwun pangestu ya kula Gatotkaca pun mau pangestani muga-muga tansah lestari nggonira minangka mangku sagung para kawula dasi negara ing Pringgondani sarta tetepa dadi satyaning praja ing Ngamarta kula nggih ngestakaken dawuh Wandarawati kula nyuwun pangestu Gatotkaca wonten timbalan kudu mlenggana marang tembung sama beda dana denda lirik aja mbau marang kapine nadyan to kula kuwi daging nadyan nenta luput tumraping negara pinatrapana denda sak bobot nanging wong liyan gebrayan nanging yen to labuh tumraping negara paling ana bebungah ingkang sakmuruat mriki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kejimat ibu kula nyuwun pangestu kula panakku cah bagus muga-muga tansah ruwa biranggon mung asta bawat peperintah negara ing Pringgondani Rama Kyai kula nyuwun pangestu wah Gatot aja gembelo sirahmu gleleng pacakmu nadyan wis dadi ratu tetep kudu eling marang kewajibaning kasatriyan negara Ngamarta piyak bumi kuncing langit kelap-kelap aton lirkin saking risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking dias baliwur Paman Brajamusti inggih kula nderek mangayub bagya sekadi jumurung dene paduka anak Mas Pringgondani sampun kepareng lenggah dampar kabukti Maryam Kalantaka mangambal-ambaling antariksa bilih negari Pringgondani sampun wonten jumenengan lenggahipun anak Prabu Gatotkaca ya Paman Brajamusti mung gawe kageting atiku dene rawuh mono ing negara Pringgondani ora bareng lawan Paman Brajadenta mugi andadosna ing kawuningan nggih nuwun sewu kepareng kula munjo atur dhateng resanipun ingkang ibu Kakang Mbok Ayu sewu-sewu kalabatanipun ingkang Rayi Tadah Wadana kula sampun sowan ngersanipun Kakang Brajadenta riwadene jebul mleset saking pengangen-angen Kakang Brajadenta mirang kampuh jingga mbundhan datanpa ratu mboten nangaken lenggahipun ingkang putra pun Gatotkaca malah sak mangke nglepataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi sinengguh jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi menika sedherek ingkang mulang sarak
muktekaken dhateng kulawarga nanging mentala dhateng turasipun Prabu Trembaka Kakang Mbok. Paman Brajamusti wonten dawuh Kanjeng Ibu awat-awatono. Wah. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking dias baliwur lojo dento wong kang kaya kowe jebul kowe nerak pacak marang sumpahmu dhewe kowe ngame-ame marang negara ing pringgondani blereng marang bondo donya derajat lan pangkat lojo dento aja bayi wingi sore sing mbok arep-arep ayo iki sing gerang batobat brojo dento kuku karep batang dudu Gatot Kaca mungsa muning gerangane iki mbokne tandang ana brojo dento Wah. Kakang Mbok Ayu Arimbi, aku ngaturake sembahku katura. Sembahmu ming mbok nggo abang-abang lambik. Kowe menungso ora tatanan kowe. Blereng marang kadonyan, blereng marang derajat lan pangkat. Nalika semono kowe ngucapake sumpah biya jembul sumpahmu mbok dilat dhewe. Kowe ngame-ame kamutan negara Pringgondani, yen pancen kepengin dadi ratu omong karo wong gerang. Ora ngrasani saka mburi kaya diapormu. Wah. Den apa Petruk pun Dewi Suda dados nalindra menika sinuwun Darawati kala wau kula mireng-reken saking katebian panjenengan pun ngendikaken sama beda dana denda tegese apa yen panjenengan kowe ngerti sama niku sama beda niku berlainan dana niku sampeyan menehi kula ora ketang sithik goblok mayang karo dipijet niku penak banget nek ora tresna ora bakal nggih
Keng ibu di pulasara keng paman. Petruk, ibuku nggih. Paman Brajadenta. Semangka kanggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumalutuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati Gatotkaca inggih paman kula ingkang putra pun Gatotkaca sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana kowe nglumpruk nang ngarepe pamanmu glagah tinulu mboten kinten babar pisan menawi paman adreng anggenipun kepingin dados nalindra wonten negaring Pringgondani paman mboten wonten ceceking raos kula kepingin angukup negaring Pringgondani mila negari kula aturaken dhateng paman Brajadenta sumangga nawi badhe lenggah dampar kula ikhlas lahir batin kula mboten gadhahi milik dhateng negaring Pringgondani nanging sampun ngantos barang ngamuk kados mekaten menika paman kula aturi emut purwa duksina wah ladalah ora nyono babar pisan jebul negara tinggalane wong tuaku duwe nalendra sing meringkus ora duwe jiwa kasatriyan sing mestine kowe tak arep-arep dadi pengayomaning negara ing Pringgondani yen eneng parang muka kowe aja meringkus kaya wong wadon pepinjungan oh lah banjur kekuatanmu nendi le kok kowe sagut dadi ratu sing atase eneng parang muka kaya ngene kowe masrahke marang pati uripmu endi kekendelaning ratu Pringgondani endi jiwa kasatriyaning ratu Pringgondani yen watakmu sing kaya ngono kuwi apa kira-kira kowe sagut dadi pengayomaning kawula sak Pringgondani Gatotkaca caraku ingkang kaya mengkono mergo aku ngajeni marang paman Brajadenta dewa dene paman Brajadenta wis wegah nampa warah nampik pitutur becik niatmu piye Gatotkaca sagung nglanggati bagus kuwi sing tak karepake Gatotkaca wah
Wah, wah. Wah. Ah. Wah. Wah, wah. Kundang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung nuwun sewu nggih sampun ngirinten kula ngridu anggen jengandika mangsah yuda namung parenga munjata ngersa padu kangge Gatotkaca nadyan panjenengan angetok dhateng kasudiran tuwin kasandikan boten badhe menang kaliyan Kang Paman Brajadenta. Lire kepiye Paman Brajamusti? Menawi kula cariyosaken saratri mangke boten wonten pedhotipun. Namung ingkang wigatos mugi keparenga kula sabiyantu dhateng jengandika carane piye? Kula manjing epek-epek jengandika ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kalodhangan kula aturi ngeprukaken dhateng mestakanipun Kakang Brajadenta. Namung kula suwun menawi wonten lampan ingkang aneh-aneh panjenengan angger Gatotkaca sampun getun keduwe nggih. Ayo aja sangga runggi walang ati Gatotkaca. Anggepen aku kraman pringgondani aku sirnakno ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Wah ladal gage patenono pamanmu glagah dinulu kocap kacarita nalika semanten den kepruk mawi astu ingkang kapanjingan Dyan Brajamusti sirna margalayu Sang Brajadenta sareng sampya kalawan Sang Brajamusti. Ayo. Wah! Wah! Oh, Paman Brajamusti. Suram-suram Iwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu tumel kocam arah nyomaratani Paman mboten nginten babar pisan bilih jengandika Paman
nikaken sugeng jengandika Paman Brajamusti. Kinarya katentremanipun negari Pringgondani Paman. Kula boten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepunden Paman Brajamusti. Oh. Gatotkaca, aja sedih ya nggir. Sedatine wis titi mangsa kala aku bali marang turuning Prabu Pandhu sabab aku dadian saka aji-ajining Prabu Pandhu. Ingkang pinaringake dening Prabu Trembuka wekasan wenteh wujud buta kembar. Aku lan Kakang Brajadanta baliku ya nang turuning Prabu Pandhu. Gatotkaca, aja rumangsa kowe nganggep yen pun paman kuwi sengit lan gedhing kelawan kowe. Sejatine niatku mung kepengin nyoba kekuwataning ratu ing Pringgondani. Syukur nggih syukur. Kawula Pringgondani entuk ratu ingkang kukuh bakul lair lan batine pun paman piptit negara ing Pringgondani ya nggih. Paman Brajawikalpa wonten dawuh sak sedane Paman Brajadanta lan Brajamusti tak jaluk aja nganti kedadian ing kaping pindho. Nggih ngestaken dawuh. Lan aku njaluk Paman Brajawikalpa kersa minangka dadi merangka ing Pringgondani. Dadi werangkaning Gatotkaca. Inggih nggih nganggo asma ya kuwi Rekenapati Prabakesa. Inggih ngestaken dawuh nggih.